Pasah napa mboten? Ketoke isih pasah. Ketoke isih landhep. Cok nggih nyokot garwa sampean napa mboten? Nek biyen ya kuwi nocok-cocokan saiki wis ora tau, wis ora tau. Mbok menawa sampean pun bosen apa pripun? Nek kira-kira bosen ajeng golek cokotan ya nggo bareng kali kula sesuk Jemaah Kliwon teng Parangtritis golek cokot-cokotan ngono ya gak. Aja werna-werna. Wah trembelane malah ngino karo Ratu Gusti. Cantrik tali murda siung pengapit tampanono. Bonge mati ya aja dipotan patene. Anoman pracandha seta Cucarawun kabimenda Cucarawun kabimenda marang Bayu Manggarmaya yeku tulunging Bayu Kanetra dus malaning rat glah-glahing bawana seskuring bumi lekething jagat manuksmaning jajalanat mung sabrang bareng gigit talinganku dayane panas ngungkuli kaya mawa bathok wah jebul kowe monyet dianyet-anyet maju legane ngatu kelakon saut dawel kupingmu saurunga wah kethek putih wus wolo wah wo mundur pamoring sukma sinukmaya minaya ngasem sinimpen talanging kalbu
ana sekaring bawana langging kethek putih jempong pero jambul wanen Raden Senggana ya Raden Anoman. Pendhita tuwek elek sapa? Oh, durung ngerti karo aku pujangganing wong Ngastina. Begawan Wisuna Jati. Kowe kurang ajar monyet dianyet-anyet Anoman aja melu-melu. Aku arep ngluwari bandane Penemban Durna. Langkauna kuwandane Anoman damu dadi awu kowe. Pandhita kang wus limpat padharing ilmu kang sanyata jamun samuning samudana nganggo jubah ijo wernane. Kowe pendhita rombongane NU, kowe wong partai PKB, ora sah werna-werna. Iki ana pendhita nanging watake lebu-letu jiwane ala gegedhuane kowe sapa? Oh, durung ngerti kowe karo aku, pendhita sing agek naik daun, pendhita sing agek kondang ning negara Ngastina. Begawan Wisuna Jati aku. Yen kowe takon karo aku peparab Begawan Jati Purnama. Ora takon ya ora apa-apa. Aja melu-melu, kowe pendhita bali nyang jangkamu akar ngluwari bandanku wujude Penemban Durna. Kowe iku pendhita, kowe brahmana, kudu memayu hayuning jagat, ngreksa katentreman, ngreksa jagat saingsine ewa semono menungsa kang candala budine kok dibelani. Wis ora mangsane dudu wancine wong mulang kaya guru mejang kaya dalang mangsit kaya pendhita. Begawan Jati Purnama ora gelem minggat yen ngalang-alangi karo Wisuna Jati katus sak dosamu joget tak kendhangi. Iki merganing batimu ora apa-apa. Ayo Jati Purnama undang apa Wisuna Jati. Ayo adu ngelmu, adu kemanden. Nganggo wujud apa tak imbangi pengabaran guntur geni kelakon geseng dadi areng.
dudu Jaka Purnama ning Jati Purnama. Oh elingku Jaka Purnama. Ora kena tak rembug srana becik. Kelakon tak gigit janggamu dadi apa kowe Jati Purnama? Wah. Babar pisan inggih mimba penemban paduka Siwandarawati. Angka Wijaya ya nganggo cara ngene kanggo nyelametke uripmu nggih Abimanyu. Pendhita menika wau dudu mungsipun wa. Lajeng tandhingipun sinten? Kakang Semar Badranaya nggih. Menungsa wujude kaya padasan sapa kowe? Padasan cengelmu. Iki danyange wong tanah Jawa. Ya aku sing momong lurah-lurah, sing momong ratu-ratu ing tanah Jawa ya aku iki. Jenengku Duda Manang Munung, ya Janggan Semara Santa. Ya wong Boga Sampir, ya Semar Badranaya, ya Nayantaka Bojogati. Wah, werna-werna. Sapa kowe kok gawe geger? Gawe pepeteng ning papan kene. Aku Begawan Wisuna Jati. Semar Badranaya. Minggat aku butuh ngluwari bandane Penemban Durna. Arep tak jak bali ning negara Ngastina. Oh, dadi cethane kowe pujanggane Sinuwun Duryudana. Kowe botohe Ratu Ngastina sing anyar. Iya. Oh, Wisuna Jati, Wisuna Jati. Dadi botohke ora gampang. Nek kaya derajatmu kowe iku botoh ning botoh toh tegese kowe botoh sing butuh. Mongko kudune sing jeneng botoh kuwi mbudidaya apa sing dadi kekurangane kuwi kudune ora opal saka pambudidayane botoh. Ning nek kaya dapurmu kowe botoh ning butuh. Entek 100 kowe eling aku sak yuta. Le mendukun mung entek 200 eling aku 2 yuta ku jenenge botoh ning butuh. Lah nek donyane kaya ngene iki akeh maklar-maklar donyane dadi rusak. Mula aku wis ngerti sak temene kowe sapa. Aduh. Waduh. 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 Kok tekane Durga. Iya ya Kakang Semar bener kandhamu Kiai. Pancen bener kandhamu. Yen ngono kowe aja nginum. Kowe kandha apa Kiai wong nembang ora jegos kok ya ngembang. Aku arep belajar Mister Mendem kok ya ora apal-apal. Bener kandhamu. Nek tembungmu kaya asu. Tobat mbok aja kaya ngono ki aja kaya ngono. Mulane wong kene do kelangan entok kelangan bebek meri, pitik jebul. Lah iki jebul tekane Durga kowe nganti anakmu kabeh bala setan bala preman tuyul klendhing mungil njupuki duwite wong tani, njupuki duwite wong bakul. Jebul iki tekane Durga mulane lemah dadi sangar. Gandane mambu gondo mayit. Duh Kiai, aja kleru penampamu Kiai. Sak temene bot-bote nyabot panjenengan ulun. Sago minangka dadi ganjele putuku Duryudana. Supaya besok bisa ngoko kemenangan wanci Bratayuda Jaya binangun syarate. Ditumbali nganggo pustaka Jamus Klima Sada. Mula tak rewangi nganggo dalan kaya ngene Kiai.
Wong tetulungku ya apik-apik wae ning kowe dalane ora bener. Sing ditulungi wong murka. Wong murka kuwi aja ditulungi ning dielingke. Nek wong nesu, wong ngamuk kok dibelani, ki padha karo kowe geni sing wis murup malah dikipasi. Terus prayogane kepiye Kyai? Sinuwun Duryudana ratu sing watake murka kuwi dielingke diemutke supaya dadi ratu bener becik lan nyekel panguwasa jejeg jujur, aja nganti nyendes karo wong cilik. Aja mewate ngundhake dhuwit pajek sak kayange dhewe. Wong mulya, wong muktine ngancik-ancik pundhake wong cilik. Ya apa bener kelakuane Sinuwun Duryudana? Yen ngono putuku Duryudana luput Kyai, nek luput ora ning mung kleru. Mula wajibe kowe ratu ning pedhanyangan bali ning dangkamu ning dandang mangure. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon. Ler gincang reseng mawe gandrung. Setan belang belis gundul tuyul kenting mungil jrangkong waru doyong sundel bolong. Disingkirke saka papan kene. Aku sing mbawa reksa bumi tanah Jawa, danyange wong tanah Jawa ya aku iki. Yen aku sing nyawang ana glibete tuyul kenting mungil. Arep tak tandangi dhewe. Terus anakku yen butuh ngombe getih gejok mentah, carane kepiye Kyai? Carane piye? Dudu ning kene nggone, ning mapan ana dalan sing gedhe. Mapan ning prapatan Protelon. Janji ana wong liwat, wong mlaku wancine bedhug, wancine surup srengenge. Maghrib ora ngidung, ora ndonga, mongko le mlaku kok lena. Ngalamun pikire yen lena kena, kuwi dadi pangane bala setan. Yen ngono ya mung sithik sebab saiki akeh wong padha numpak mobil, angka sing padha numpak pit montor. Najan kaya ngono sing jeneng setan kuwi wis ora kurang akal, nyilih ragane menungso. Truk mungsuh karo truk adu banteng. Tak kandhani. Kuwi mung wujude ning sak temene kok ana sing numpaki wujude jajil, wujude ya jim setan. Mula tak baleni meneh. Kena golek pangan ning wong sing lena. Bakul bathine akeh kok ora gelem syukuran, kuwi kena dipangan. Wong tani nandur pala wija-wiji pari, ora gelem syukuran, ora gelem meweh dana driyah, kena digodha. Ning nek ana bakul kok gelem nyukuri nikmating Gusti kanthi cara mratake. Duwite bandane tumrap wong sing padha ngelih, wong sing padha mbutuhke dhuwit, kuwi aja diganggu gawe. Kono Kyai. Iya. Sing angka loro. Wong arep panen ning sawah ning Tegal kok ora dikanteni nganggo jajan pasar tumpeng cilik lan jeneng werna papat degan apa dene godhong tawa sekar sela. Kuwi kena digodha, kena dipangan merga sak temene iki ora kok nyajeni setan belang belis gundul tuyul glenthing mungil ning urip supaya sewang-sewangan. Ditumbali ngono kuwi pamrih aja nganti ganggu karo tetandurane pala wija-wiji pari men iso tuwuh ngrembaka. Ning saiki wonge do mingerke blate do kuwalak-kuwalik. Gawe sesaji gawe wilujengan dianggep nyajeni setan belang belis gundul. Mongko sing diarani sesaji kuwi wujude apa panyuwunan marang Gusti ning diwujudi nganggo srana tumpeng. Tumungkula karo pangeran nganggo ingkung wong urip supaya nelikung sipate kewan. Jajan pasar kang wujude pala kependhem kesimpar gemantung. Kependhem uripe supaya mumbul kaya mumbuling kapuk. Pala kesimpar aja disingkur tangga kiwa tengen. Pala gemantung urip aja njagake karo wong liya. Lah sing dianggep musyrik kuwi nggon ngendi Durga? Kyai. Wis setha trewaca ngiglo dasar tumata kabeh andaranmu Kyai Semar. Yen ngono kandhakno
kandakno ora kandakmo. Kandakmo, mo kuwi Sutarma. Kandakno karo anak-anakmu kabeh njaluk pamit aku Kyai. Mata Bogamaya nyajada Palawa sada Karacanaha. Ay. Ini Pak. Apa apik wong tuwa tegel karo anake dhewe. Wong dumuk karo wong liya ora ana bukti, ora ana seksi. Nganti Abimanyu dipateni mongko sak temene Werkudara sumurupa. Sing prapta negara Ngamarta ku dudu pun kangning sing memba wujud Paman Durna. Kowe kesiku luput karo anakmu dhewe. Wah, mati aku. Oh. Prayogane kepiye? Undraning perkara Paman Durna gawe geger merga Yai Suyudana njaluk balining Paman Durna. Tentrem lan ora negara Ngamarta masrahke Dimas Werkudara. Idak. Menawi Kanjeng Rama badhe mejahi kula pasrah jiwa raga kapejana kemawon ingkang putra Kanjeng Rama. Werkudara ora nrimake Paman Durna dikunjara. Wah, ucale tungkak. Tunggere Kurawa Ngamarta Byuki Bathang Sayuda ngger. Werkudara tak jaluk Bapa Penemban Durna. Bapa Penemban Durna ndi? Siapno. Waduh. Wah. Ya. Right. Wah. Ngaturke panuwun Ngger Werkudara wis diluwari saka gedhogan pun Bapa Ngger Sena. Matur nuwun Sena anakku lanang muridku sing tak dibukti karo wong tuwa. Besok meneh aja dibaleni. Yen kepengin Durna bapakku kok dadi kesena kakangku kena.
Nanging syaraté sesuk ngenteni sasi Agustus. Lho, kok dadak ngenteni wulan Agustus karepmu piye Werkudara? Nyilih sandhangane Mbah Ahmad Sokeh. Ning syaraté nyewa kena dandan Kresna ning saiki aja. Oh iya. Sandangan ning gone sapa wong Mbah Ahmad Sokeh wis seda. Ning gone Pak Joko. Oh iya. Bali Durna bapakku tak njaluk pamit aku nggih. Mboten nginten babar pisan ingkang mimba Koko Prabu jebul bapa penemban Durna saka 5. Yai Samyaji nuwun inggih. Antasena nedya nrima nggonmu wis nyelametke sipat kandel Ngamarta Pustaka Jamus Klimasada. Ya wa Siwa Puntadewa wis dadi tanggung jawabku. Aku dadi nom-noman muda-mudaning bangsa, kowe kudu melu cawe-cawe cancut tali wanda. Negara geger bocah nom kudu melu tumandang. Mula yen upama papan desa kok akeh maling, nom-nomane ya kudu prihatin. Dirondani sing dadi maling sapa? Kok saben-saben ana wong lena, pitik iwen, meri, minti bebek lan sak pitune kok do ilang. Iki janjane malinge iku kuwi sapa? Wah, wis bapak ora usah babe-babe. Iya. Meneng wae. Mau luput saiki arep ngomong. Iya, njaluk ngapura. Yai Punta kula wonten dawuh. Yektosipun pun kakeng nggenipun nilaraken Darawati sak perlu badhe nyuwun marang panguwasaning Hyang Widiwasa. Kanthi cara menika satemahipun putra Punangka Wijaya, tiyang ingkang jujur, tiyang ingkang ngalah, luhur bebudenipun. Tiyang ingkang sabar menika dados kekasihaning Gusti ingkang gakarya loka. Lumantaripun Kakang sekawit ingkang nandhang saged nandhang pejah saged dipun waluyakaken ingkang peteng kabirat mbabar pemadang ingkang ganjil dados jangkep. Karna sang menika Yai Punta manunggalipun para kadang Pandhawa pun Kakang wangsul wonten Ngamarta inggih. Mugi papan menika sakiwatengenipun ndayani sumasana ingkang tata titi tentrem gemaripah lojinawi temah dados negari ingkang baldatun thayyibatun marabun ghafur. Semanten ugi kula nggih tak matur sekedhik mawon. Sinuwun Puntadewa wabil khusus kagem ingkang kagungan kersa Bapak Suparman kalian Ibu Emblek gotrah kula wangsa. Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, langgeng wilujeng tanpa pambeng jawabipun manten kekalih manggih hayu-hayu rahayune skala.